Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha taqulun. Allahu ta'ala alladzi ja'ala kang gawe sapa ladzi lakum manfaat kedhi sira kabeh. Allah gawe al an'ama ing pira-pira raja kaya. Kila dindhawono apa ngene, maknane al ibil, maknane khalaqalakum utawa ja'ala lakum al ibila khosatan. Hale tertentu guna ing dalam gini. Wa dhairu ta sing zahir iku ya al-baqar, termasuk Allah ja'ala lakum napa al-baqar wal ghanama lan napa wedhus. Litar kabu supaya numpak sira kabeh minha saking an'am. Ya gara-gara litar kabu iku akhire nglebokno wedhus keberatan. Ono mufasir. Kadang-kadang mufasir yo ustaz juga manu. Iya. Ya agak roh dadi pikirane mufasir. Ajane kowe kan seneng ibil yo mlebu, bakor yo mlebu, gonam yo mlebu, pite yo mlebu. Kan wis biasa kedonyan napa? Dadi kabeh kepingine apa? Tapi sing ra mbok pikir terusane litar kabu. Terus kabeh numpak pite. Ya wis roh to nak mufasir pinter. Nggih. Nek kandhani yo ora roh. Mulane al ibil khosotan uga jaga di litar kabu. Minha sing iso ditumpaki kan ibil apa nah? Bakor, jamus apa nah? Harus. Ya cara nuru. Nak tumpaki opet. Gunane gede sing numpak bayi. Litar kabu sebab numpak sira kabeh minha sangean am wa minha lan sangean am tak kulo namangan sira. Iki mulane ora usah nyebut kewan-kewan sing iso ditumpaki tapi ora kena dipangan. Lah nek sampean kok muni gajah litar kabune kena tak kulune ora kena. Oh ono mufasir. Mari ngaji mbek wong alim ben ro senine mufasir apa? Senine mufasir. Nah, kena ngaji mbek wong alim ya wis bulet to. Maknane bulet, mamukan. Tapi wis bingung dhewe. Ya nek contone gajah litar kabune kena tak kulune ra kena. Lah nek pite tak kulune kena, tak kabune ra kena. Dong ya. Ayo ngono untuk nerangno betul. Goblok kok permanen iki. Wes dong ya. Alhamdulillah. Pinter. Sesuk bubar wis rapo. Ngaji kok sawal nak eling ngaji, nak ra eling alhamdulillah. Enggak aja sowan. Masuk sawal ora sowan. Biasa wae. Sowan rene berarti ke nyai ra pae. Malah mantem. Ngapunten Gus boten saged sowan. Tamu kula nggih kepada. Ya kula kepengin dengar niku. Ngapunten Gus boten saged tamu kula nggih kepada. Paham ya? Engko poso ya mau. Ngapunten Gus boten saged pasang. Kula nggih buka ya, Mbak. Jos ya berarti perkembangannya pesat, Walakum lan tetep kedue sira kabeh yang dalem mana fi'u te pira-pira untuk manfaat minat dari saking untuk susu wanaslian anak wal wadari lan pokoke bangsa bulu sing halus ana sing maknani wabar sing mulus apa sing kasar suf iku wabar kasar sih wal wabari lan sing padha ora roe wasuf lan pokoke bangsa iku padha jenis bulune wa min aubariha wasariya wali tablugulan supaya tumeka sira kabeh alih ing atase an'am kowe tumeka hajatan ing siji hajat nyampekno hajat fi sudurikum kang ing dalem dodo-doso sira kabeh biya te hajatu hamlul asqal iku nggawa pira-pira beban digawa ilal bilad maring pira-pira negara. Nggih kula tak nerangno nggih mumpung eling nggih wonten hadis dugaannya banyak ulama itu tidak sampai maudhu paling rendah itu dhaif. Itu jadi perdebatannya ulama karena Nabi itu cerita nanti di akhir zaman itu kendaraannya ya tetap nopo jenenge faros, tetap nopo kuda. Saya tahu khuyulaha itu kuda-kudanya hadhi umat itu. Ya, rungokno.
Nah kita yang nekuni fikih, saya ulang lagi kita yang nekuni fikih itu kan lafadz yang disebut Nabi, saya ulang lagi lafadz yang disebut Nabi itu pilihannya kan apakah itu mewakili apa muayyan? Ya, apakah itu mewakili apa muayyan? Ayo jawab, kita milih mewakili apa muayyan? Mewakili. Yakin? Aduh, sing bener orang ngono jawab, ya kadang mewakili. Kadang jadi latih pinter lah ini, kadang mewakili, kadang muayyan. Ya misalnya contoh ini, kalau niku duit jajan, ya jajan, nggak spesial ya jajan umum. Saya bilang, cong celokno Zaid. Iku Zaid di mana santri karena diterima Umar aku ya ora kecewa, diterima Bakar ya ndak kecewa. Butuhnya jajan ini tersalur. Atau sebaliknya, ono tamu, saya tuh ingin ono sing nyobain teh. Aku undang Zaid, sing teko Bakar ya ndak apa-apa, sing teko Umar ndak apa-apa. Karena butuhnya harus nyugui tamu. Berarti kata Zaid itu perwakilan, apa? Perwakilan. Jadi, koyok misalnya Nabi Dawuh ya Abu Dzardin inni uhibbuka. Itu tentu yang dicintai Nabi tidak hanya Abu Dzar. Itu perwakilan sahabat. Nah, tapi nak nikah, cung celokno Zaid. Wis jelas sampai nikah, ambek Sri misalnya. Sing teko Bakar yo aja. Kayak aku mau ayah, bocah kandanannya. Ini yo kacau, makanya tadi tak tambahi jajan umum. Tapi kalau jajan spesial, mungkin saya manggil santri yang dekat, saya pernah keluarga atau apa. Nah, lafadz ya seperti itu. Lafadz itu disebut Nabi. Itu perwakilan. Nah, ini gue bab tertentu. Misalnya Nabi menzakati akid jenis makanan. Imam Syafi'i terus milih kut apa? Kutil balad. Nabi nyebut makanan tertentu di Mekah, tapi Imam Syafi'i mempersilahkan kita mengganti dengan kutil balad. Paham ya? Karena ketika Nabi ngendikan itu mewakili kutil balad, bukan ain yang di dahar Nabi. Nah ini soalnya cara fikih debat, nyetai anak itu kudu kurma boleh degan. Ketika Nabi pakai kurma itu halawiyat apa muayyan? Anak Jawa ya sanggep baik perwakilan. Cek madu, cek apa? Cek degan ya coba aku. Mergo aku jelas gak mewakili. Makanya ini kitab-kitab fikih nyetai agak ngene madu yang terakhir pokoknya halal. Nah aku sing aran pokoknya rambaku. Kemudian baku tekik. Mendem lagi. Ini mendem. Jebule ra mendem wis turunan bojo. Jen babae bakul dicethaki bako malah kelamutan. Mergo babae bakul apa? Saiki ku wakil apa? Wakil apa muayyan? Ya kadang wakil, kadang muayyan. Misalnya wakil magi wal khila wal biwala wal hamira ditarkal biha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lam. Karena Abu Hanifah darani jaran itu haram. Mergo jaran disebut hanya liter kabuha, bukan liter kabuha. Cara Abu Hanifah. Mesti usah mikir ngono soal. Nah, terus kadang itu muayyan. Iki sing paling repot. Napa? Muayyan. Memang yang dimaksud Nabi yaitu karena firuna misalnya Nabi nyebut ajwa. Ajwa itu menolak sihir. Yang makan ajwa nggak bisa kena sihir. Kan nggak mungkin kita mewakili ajwa kok saingi jagung. Podo-podo makanan ya atau saingi juwet. Maksudnya itu ya muayyan. Ketika Nabi nyebut mazayal ajwa atau fadhailul ajwa. Ya justru saingi juwet lho. Karuan muayyan le. Wong senandur Nabi kok saingi juwet. Tapi Nabi ngendikan tasaddaqa min tamrin wa tasaddaqa min inabin kowe ngekeki wong fakir beras Nabi ya seneng, ngekeki dhuwit ya Nabi seneng karena itu hanya perwakilan sesuatu yang disedekahkan. Tapi nak kasihate ajwa ya aja genti apa? Tak latih dadi ahli al-usuli. Ya apa misalnya aku nyek toha, ya semua toha tok orang nyek balik liya, mergo muayyan.
Sing liya aja tersinggung. Ya sing liya rasa tersinggung ngomong ayah. Ayah. Sing liya ora urusanku. Nek Tuhan sing pun roka ada sing repot. Ya repot. Ya malah isin balik sing pun roka. Swarga Gus. Nah, lafat-lafat seperti itu tuh di Quran apa banyak. Dan akhirnya mufassir itu ya jadi macam-macam kan. Nah, saya hijrah juga gitu. Hijrah itu bingung. Hijrah itu nak cara fikih rungokno kan sementing min daril kufri ila daril Islam. Lha iku ning fakta yo ora gampang. Mergo ana daril Islam sing otoriter, mulai zaman saiki. Ana daril kufri sing demokratis. Iku ayo bingung. Pemeneh ora otoriter tapi di mazhab tertentu sing kita ora siap. Saleh pahami beda sekali dengan ahli sunnah napa? Wal jamaah. Sing kowe ning negara non muslim malah bebas kowe ngembangno ahli sunnah. Nek wis repot, enggak segampang iku napa? Jadi mulane dawuh Mbah Mun, dawuh ulama-ulama, kudu ana ulama urip ning kene. Tek itu ndak bisa makili hukum. Ya kan misalnya penting min daril kufri ila daril Islam. Jebule ono era modern, dalil kufri ini sangat demokratis, sing darul Islam sangat otoriter, memaksa kita bermadzhab tertentu. Kemudian yang tertentu itu jenisnya misalnya takfiri. Kan kita juga gak siap. Pulau negara Islam di madzhab itu takfiri. Ya, sing kowe negara kafir, kowe bebas mulang takrib, bebas pahpoh opo. Nah, akhirnya kita lagu usul fikih ilatnya apa lah itu? Apa ilatnya apa? Yaitu di darul kufri kamu diganggu beragama, di sini tidak. Ya sudah, ilat itu yang kita. Buktinya tidak semua sahabat hijrah di tempat-tempat yang aman. Misalnya dulu di Habasyah, Nabi malah menyuruh sahabat ke Habasyah. Padahal jelas zaman itu belum darul Islam. Itu pentingnya ngaji khatam, paham ya? Ngaji khatam serarong ini pokoknya. Walhasil takbirnya itu sore min daril kufri ila daril Islam. Lah apa sahabat moro raja najasi iku ila daril Islam. Ngaji orang khatam. Jadi enggak ya iku usul fikih. Usul fikih kan nyerontor. Wis kok ngene Mas, contoh sing paling tuh mesti paham ku masalah salam tempel. Mesti paham. Enggak iki mesti paham. Cung nak nyalami templek Pak Tua sing kandel. Jebule 2000-an kuat. Lho gak iki misale. Ki milih dia $1000 tipis ambek 2000-an kandel. Dolar. Ya, tapi umumnya wong Jawa kan regane kiai ini salami templek sing kandel. Jebule 5000-an rusak pembelah iku. Toko pom apa? Bensin. Iku nak kuandel piro ini nak 5000-an kuandel samprot. 500. Ambek dolar Singapura apa? 4 juta. Pak, mboten sak lembar wis 10.000, $1.000 Singapura itu padha karo 10 juta lebih sih. Ya aku kiai nasional ya. Makome wis. Kayak iki gak cerita. Terus ana wong saking harfiahe, sing penting Tekstual. Tuhan ngamuk gak kira-kira. Misalnya kecewa kan, tapi nak kayak ahli usul fikih al maksud min kandel ya itu al kasroh ya jadi al maksud min kandel bila di al kasroh lah nak kandel 5.000 itu ora kasroh ora iku sing dimaksud aduk tipis tapi kasroh iso ngaji usul fikih tak warai ben rodok pinter maksudnya kok. Lane al maksud sangka pidato iku dakwah. Mulane ra disangoni ya ora apa-apa. Al maksud kok pidato mergawe. Nek ra disangoni ya perkara kaya ngene kuwi. Ya iku hitung-hitung dhewe kae. Wa hasilu. Wes saiki. Dadi kata salam templek ning toha sing kandel. Iku nek wong sing pinter kuwi jumlahnya signifikan. Jumlahnya signifikan. Senajan to bentuke tipis. Sale cek. Wah. Dong ya. Nah, lafaz yang disebut itu yang dimaksudkan itu maknanya apa lafaz? Maknanya ayo nek sampe saya. Ya ora karuan.
Ya ulah deh ngaji usul fikih ben rodok pinter sithik. Nah, kalau riyen sinau usul fikih tak wolak-walik jas, pokoke ambek tangi turu iso. Karena karena kita butuh usul fikih. Oh, wis dong ya. Nggih. Nah, saiki misale ke Rabi Cahayu, senenge iku mergo ayu. Apa mergo kepen ngalahno kancamu sing kowe tau dinyek? Lho ora mesti. Nak pentinge ngalahno kancamu, gak mesra gak apa-apa, sing penting marwah, ayu. Terus sampai ketemu sing tahu ngenyek. Untuk ayolah rong ketemu sing tahu ngenyek ijek gelo gimana. Wes cerewet telah gak mesra lah semari bahasane ra kena dikeloni lah sementing ayo. Karena butuhe kompetisi mempermalukan kanca. Wong aku di kanca tak ora belek ora gelem. Sakake Gus mari dosano wong akeh. Kanca-kanca nak pas buah iku takokane ngono. Celek kok gowo. Nah, anak jenis iki Mas, asal ayu wis gelem mergo dekne butuh iku tau dinyek. Wong sugih ya ngono. Ono sugih numpak Alphard, iku ya ora enake Mas. Butuhe iso ngumbuli kancane sing numpak Carry. Ono sing demi Alphard tuh demi enak, sekali krungu kabar kok ngebis luwe rileks, utawa travel luwe. Ya numpak travel butuhe numpak Alphard tuh ben nyaman, sementara ono yang lebih nyaman. Ketika dia travel nyaman yes. Nah, saya pertanyaannya, ono wong numpak Alphard, itu kepengen nyaman apa kepengen mewah? Lah itu masalahnya. Akhirnya ya pokoknya butuhnya. Ono kepengen nyaman kadang ralu ngolah ya masalah, lagi kepengen nyaman. Lah wong saiki usul fikih ini serai iso, mulane ra roh karepe. Islam tegas itu maksudnya piye, lunak itu maksudnya piye. Nak lunak maksudnya kaya ngaji nih, maksudnya ngaji apa? Ben paham apa ben ngendari masalah? Saya jawab. Ayo jawab aja. Ada jawab sing jujur sitok sik jawab. Ngaji ku kepengen paham apa kepengen ngendari masalah ning omah. Sebagian ben paham, sebagian ora. Saya saiki takok gak usah tersinggung. Sing darani ngaji iku ngrungokno Gus Bahak, ngrungokno ngaji. Apa butuhe teko ning kene? Ngrungokno ngaji. Sing jarane ngaji ngrungokno ngaji. Lah kok wis teko gek bengi ya. Iku ketok nak analisis pertama luwih bener. Butuhe nang mlayu. Butuhe nang keluar dari rumah. Wong ngajine jam 11 kok subuh teko. Subuh sakit sebetulnya. Leku ya jajal. Sing darane ngaji kan ngrungokno kiai ini. Wa hadza qablahu bi zamanin. Iku nak nganggo ilmu usul. Tapi wong kiai biasa husnudzon wis ra. Mengira masalah kok ngaji. Jadi sing bener lho tadi. Lah Quran iki cerita Quran. Kowe kepen mlebu swarga sebab pengen ngeloni widadari. Apa kepen golek ridane apa? Kowe muni golek ridane Allah pantes-pantes sing bedarane makome dhuwur. Ya kok ngono tok. Ben kesane duwe makom apa? Asline uteke ora, uteke wis babon iki apa? Wong jare kancaku, sampean ro sebab iku aku seneng widadari. Wis ayu gak njuk blonjo. Saking traumane ning donya kok ayu ku rada biaya kan. Jadi senenge dhekne wis ayu gak njaluk. Aman kowe. Udah tadi wis ayu gak njaluk blonjo, gak ngamukan. Nurut jare. Nurut. Waduh. Gak butuh skincare. Kau bilang dia. Lah anak kowe golek ridho Allah dinyak mek sikap. Kowe nak mlebu swarga golek ridho Allah. Swarga iku sok mbek. Allah mulai dhisik nganti saiki wis ana. Berarti ridhone ya wis ana, suhtune ya wis. Yo golek saiki blok-blok. Baleni nek larangan. Ayo iki model pinter model goblok. Ayo ngaji model pinter model goblok. Ya,
Nak kowe sok-sokan, aku swarga golek ridane Allah. Swarga cek somben dul, ngenteni ke mati, ngenteni ditahlili, ngenteni malaikat rapat, rebutan malaikat azab mek malaikat. Iku wis ngentekno wektu, apa olor-oloran ngamal pas-pasan kan mesti olor-oloran. Nak sing poine jelas kan langsung dieksekusi. Kowe ku nyakang. Jadi cara malaikat ketemu Firaun mek kowe milih ketemu Firaun kok jelas, Mas. Ketemu kowe iku ribet. Iya kan debat malaikat. Dari malaikat adab itu layak iki. Bener ngaji jalan sak dalan-dalan romo ayu pelilian. Debat itu. Riba, ono debat bareng Mas. Masyhur kan sing ono wong tobat lho Mas, kan malaikat kan kon ninggal ardisu ila ardis sholat. Walhasil kan pas karek sak jengkal tengah-tengah mati. Ngelo malaikat mati kok ning tengah-tengah. Akhirnya malaikat debat kan, saya malaikat rahmat ngukur tujuan, dia sudah menuju. Malaikat adab ngukur fakta, masih di area saya. Akhirnya Allah repot kan debat kan. Jadi meripatmu ya jalalan ya mbok delok, dangdut ya mbok delok. Itu kan meripat-meripat ra jelas kan, ini kan yo bingung malaikat iki diculek apa di misalnya loh, apa dikai rahmat apa? Aslinya dangdutan sing serono, sing ape ya mbok. Ngono nake protes. Saiki dangdut terus sing Islam. Ya sak uni-unimu lah misalnya. Ya mungkin ya ono tapi cara kowe apa? Cara makom Mas. Gak iki cara mereka nak karuan itu jelas dari Allah Ta'ala fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Jadi wong sing jelas ahlun nar iku ambek Allah ya serati kisah. Padha waliane sing terlalu soleh kaya Nabi ora usah di. Menyang wong Nabi ditimbang amale. Wong panitia sing nimbang ora Nabi wedi malah ape. Mengki riyen kula timbang. Ya ora ono niku aneh-aneh. Sing ditimbang ya kuwi. Jelas. Iya, jelas kuwi ditimbang. Aku yakin. Gone jalale. Tapi ya go HP. Ya kena go ngaji tapi ya go delok macam-macam. Emang sama ora pirsa. Kalau nate Mas sinau kitab ku mesti tak print out. Ya kalau kadang-kadang disilih HP lari-lari didudono tak print teng HP. Ruhe ku beda. Kok ning HP-mu gambare ya macam-macam. Naskah yo ning slip-slipan gambar-gambar. Enak naskah ngeten kan gak disaingan apa? Jelas. Iki ceritanya kan rasa tak singgung. Dadi kutu kita apa Mas lek sampean kita apa? Yo campur macam-macam. Iki ra nyinggung ya cerita. Cara bangun wis aku ora nyinggung mau cerita wae. Cerita wae. Ora nyinggung apa cerita wae. Terus misalnya terus HP-mu tulisannya ini Mas, wa yakhrumuna bil mar'as mari fitnah ini. Pada itu siwat. Baru wa yakhrumu liwat dhewe kan. Gambar-gambar ini. Lah iku sing mari hisab. Jadi kira ngarah gak ngrepotno malaikat. Ndadekno debat eksekusi malaikul azab malah ambek malaikatur rahmat. Debat. Padahal malaikat rahmah itu kan debat rapati pinter. Itu masalah. Malaikat aja main pukul. Jadi keputusan orang final itu sebenarnya kalah. Jadul. Mari perkara itu. Karena sebenarnya profesi ini ngomong malaikat adab itu dari dulu. Mulanya perlu dilawan Sayyidina Umar untuk ngomong masyhur kan. Sayyidina Ali ku donga kepengin kasafah. Mergo rontok piye nang Sayyidina Umar. Darani mangkel kok sahabat ya rontok mangkel aja Rasul. Wong anggere wong tau disentak. Jajal tau nyentak mungkar nakir ta. Hasil iku Sayyidina Ali donga kepengin kasaf. Kepengin roh pedine Umar. Wong sak ning saurip-uripe kok amer medekno wong. Ya ora usil Mas, cara saiki usil. Akhirnya minta kasaf wong Sayyidina Ali ku njen wong keramat dituruti. Delok kuburane Sayyidina Umar. Sawanang warung malaikat teko iku wajahe kalkidril wali kaya apa? Kindel sing nyala. Terus ngeri. Sawanang Sayyidina Ali. Ah, kapok maksudnya ben ro dedeke Umar. Mau ngepen ngedel enten. Lha iki cerita ono ning kitab.
Gue rasa takut kitab apa gue tak sebut ora duwe kitab. Engko misale duwe kon macano aku padha. Wis iki dirungokno. Nek ra ngandel wis ra ngandel ae ora wajib iman apa. Saya ra cocok langsung ora ngandel ae ora nabi wae. Kok repot to. Hasil terus seneng Sidina. Ajane ora niat wis ben roh, pengen roh Umar iku. Sak urip-uripe kok dredegno wong. Kaya aku lho Mas, misale kowe ketua pencak silat kan yo kepengin roh jajal wani mungkar nakir ta ora. Warang teko. Seneng Sidina. Wah, roh rai sing wajahe kalkidri sok mesti wedi Umar. Jebule Umar malah ngadep pas sungguh langsung wadep. Bocah. Kowe roh ngadepi so. Ana sohibu habibillah. Aku kancane kekasih Allah. Sing didukno kancan. Ora dekne dhewe sing didukno habibillah. Kowe roh aku kanca akrabe kekasih Allah. Ora percaya takono apa. Mbok wong duwe akhlak dikira. Wong yo mengkarna. Matur wae pangeran. Ya na'am wa sahibu habibi. Maksudnya aku sing bela kekasihku zaman ning donya. Kowe yo diaturan. Kabeh kok mbok padakno. Standar operasi. Semenjak iku dene masak. Santun Mas, Nabi soleh-soleh. Santun. Yo ngene bener. Baru Sidina pancet. Sidina iki nyemelo pancet ae. Top tenan yo. Lan kowe nek pancen guyon saiki somben kudu ning kuburan tetep guyon. Kok nandur kenging kesadunge. Yor. Ya guyon. Mulane iki kaji terakhir ya para iya. Mulane hafal surat apa? Tabar. Wis minimal iku wis ngadepi mungkar nangkir minimal hafal surat Tabar. Gak ngono gak ngefek no. Tapi empah nak dites kowe drodeg semak. Ilang kabeh lagi. Aman gua juntul langsung urun juntul. Pakai fana nazir nakir. Amin tuman fis sama ayyah sifa bikumul ardi mikirna. Amin tum. Oh marta. Muter. Lah nek Sidina mak jajal gak sih tak semak ngono. Mungkin akhir tantang jajal aku sing nyemak. Apa? Kula niku termasuk kebanggaan terbesar. Mulane Kiai Jawa iku pinter. Wong kon biasa maca surat napa? Tabar. Masyhur ini surat Tabar. Jadi ana wong penggaweane maksiat tapi apal surat napa? Tabar. Bareng ape disadui malaikat. Ya mau mergo standar prosedure dekne yen tukang nyadu. Aktivitasnya. Ya kan gak tahu di kegiatan politik. Ora melok kompetisi rois opo pokoke penggaweane. Sampai disadui si napa tasawwarati surah maksudnya menjilmat tajasad itu napa cara saiki menjilmat. Kadang disebut tasahhasat atau tajasad. Suratul Mulki teko terus anafi saya ini di dia. Nah kowe jotosi dekne padha karo jotosi ya. Tapi hada dolim ini dolim saya harus jotosi dia. Tapi anafi kalau kamu jotosi dia jotosi saya. Wah aku nak kowe ya ora wani kowe kalamu. Ya nak rawani ora usah. Tapi tugasku jotosi. Kene debat masyhur. Ya wis. Saiki lapor Allah. Bareng lapor Allah mungkar nakir mbek surat napa? Tabar masyhur gitu kan. Ya Allah, jika saya tidak bisa mensyafaati sahibu saya yaitu sing apal kula, mendingan famhuan. Kula mendingan ra dadi kitab. Dadi kitab gak keramat. Dadi ya ora ancam. Terus ya Allah kowe kok ngancam aku yo wis tak kena kowe wong iki tak. Semoga nakit wong. Wong iki wae surat Tabar ora wae. Terus ya faqadat haidul jannah. Walhasil terus dituntun surat Tabar mlebu. Jadi karena jamane ngene cara cangkem eleke ngene. Cah iki ku apale surat Tabar. Berarti ya sahibu Tabar. Dekne ora tau kenalan mbek kowe. Jadi ora sahibu kowe tapi sahibu Tabar. Nabi pamiku mbek muwon terus ngendikan fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Riwayat terkenal wa. Jadi Allah tidak akan menyiksa hati sing ngadai Al-Qur'an. Meneh semuanya hafal.
Jadi mulane terus masyhur Al-Qur'an syafi'un musyaffah. Jadi syafaatul Qur'an itu kerennya sampe. Jadi ku mulai mlebu kuburan. Ku wis geger. Ngadepi mungkar nakir, ngadepi malaikat-malaikat. Lah nek jumlahmu besar kan misalnya kuburan tak barok. Malaikat muga-muga 10 Mas. Nah bakara ya rada abot kan. Golek dalile sing angel. Aku bolak-balik ngomong nih santi-santiku Jogja. Aku lagi golek dalil. Mungkin nakir cukup diadepi kulhu. Utawa wal asri kan ringan rada masalahane. Ringan. Tapi semua riwayat kok ijek Tabarok, betul abot. Piye dene gono piye. Supaya hadisnya gak tabarok tapi apa? Ya ben enteng. Li ila lah sing apal. Gampang kudu ya. Tapi perasaan kula ngoten. Kula nu nate ngalami ya pokoke pas munajat teng pangeran. Malaikat itu pokoke jawabane kira-kira ngeten cara ning dunia ngoten. Malaikat itu tidak lebih mukallaf ketimbang manusia. Artinya sama. Malaikat yo kena taklif, napa? Taklif. Jika tak ulang lagi. Jika manusia itu diharamkan mendangi wong hafal Quran, atau wong alim, atau wong saleh, malaikat juga nak hukum yang sama. Zaman malaikat beda Mas. Haram apa halal? Nyadi wong hafal Quran. Nah, dia jawab halal ora tau ngaji. Dia kan mesti jawab haram. Ya wis nek ono jujadu ya. Aku hafal Quran ono tanggal wisudane. Jase ono. Tes sertifikat. Fotoku ono, sertifikat ono. Saiki dites. Mosok ora percaya Sertifikat. Ora percaya wisuda. Jadi iku sing dadekno kula mar. Malaikat tabalene, malaikat juga kena hukum. Misalnya nyatanya malaikat rawani ngisap nabi karena dia juga kena hukum wajib ikramul anbiya. Malaikat juga rawani ngisap wali karena dia kena hukum wajib ikramul auliya. Nah normalnya sekarang kalau orang itu hafal Quran atau alim atau soleh, dia juga kena hukum wajib ikramus sholihin. Masa Allah memaklumatkan diri misalnya inna wa yuhibbul muhsinin, terus malaikat gawe aturan, tapi kula mboten. Wah ya ora wani ya. Ora iso. Loh, jadi hasil kalau pas munajat itu kira-kira wali-wali jawab ngoten setengene. Itu kan normal Mas cara ora usah takok boleh liwat ngipi bawa kae walhasil itu kena wali jajal dhewe no. Tapi logikane jan ngono. Malaikat itu kan mesti kena hukum. Kok enak dekne ora kena hukum. Sing jaga neraka ya men jaga neraka. Ora iso dekne bosen ah wong delok geni terus tak plesir. Man Ridwan gentenan yo. Ora iso dene. Karena dia kudu tunduk ambek aturan. Lah nek misale nuruti bebas mesti malaikat Ridwan gentenan wong kok mendelok. Geni wae bangkune. Ampune. Nah, tak baleni nek mulane wong kudu hafal Quran. Nah, gak hafal yo tak paling gak eling Allah. Mari cara kula niku gak mungkin misale ngendikane Allah fazkuruni. Orang yang diingat Allah dengan penghormatan, kemudian malaikat serampangan itu pasti tidak bisa. Mana bener mau tenggene surat Tabarok Osim Allah. Kalau saya tidak nyafati orang ini ya Allah, mendingan saya tidak menjadi kitabuka, tidak menjadi kalamuka karena nggak ada kerennya, nggak ada hebatnya. Kemudian tidak bisa mensyafaati sing apal. Orang dulu itu ya aman Mas. Sebenarnya sawimu gaul. Yakin nanti ngaji so jebrak. Ya Allah makna jebrak itu seksi nih. Malah malaikat ditakoki bahasa apa? Tulisannya Arab kok Jawa. Malah baca tulisannya Arab kok Jawa. Itu apa? Yang jebrok. Bekon takok wae. Jadi gamane malaikat ngadepi lah iku ketok teori iki bener ketika kita ndelok ayat innalladzina qalu rabbuna wa tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu. Logikane kan gampang. Kalau malaikat yang ditugaskan awal memaklumatkan ke kita alla takhafu wa la tahzanu, kemudian memaklumatkan lagi wa absyiru, ini pasti jadi hukum permanen, hukum masal. Kalau malaikat yang ditugaskan sebelum kita mati malaikat itu mungkar nakir cara saiki untuk kiriman file
untuk tembusannya ya. Engko malaikat ya untuk tembusan. Kan enggak mungkin malaikat iki maklumat sangka apa wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus malaikat ibu versi kue versi aku. Gitu. Ora iso malaikat tuh seragam gak iso malaikat. Lah salam mati blas-blas ora ono berita gembira wis mati. Lah itu sing mari mati iki sing mungkin akhir semangat mergo gak jelas iku. Tapi mati-mati neti yang sing wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun terus nahnu auliyaukum fil hayatid dunya fil akhirah mesti aman karena ini mesti tembusane mungkin akhir tembusan aman malaikat aman wah iku tok sebab liwat neraka karbal kir khotib sing suara wis gak ketemu wong judes wong blonjo cara kula ketoke ngoten mergi kula delok dari sekian ayat. Kalau nanti mau tentang kitab Sayyid Muhammad, lafat itu li umumihi, lafat itu umum, tapi tetap mustasna itu permanen. Misalnya mungkar nakir, apa bayangno alal ambiya hakada, kan nggak mungkin. Mizan, hisab, masuk ambiya di mizan, masuk misalnya Nabi Ibrahim liwat terus malaikat bagian hisab, saya kalau cek rian, amalnya jenengan kathah budi, nggak mungkin masuk Nabi kok, dicek. Mergo jelas. Neng wong sing karwan salah istilah Allah fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna kan Firaun mosok dijak malaikat roh aku semua angel lah mulane ke salam dhewe 50-50 maksudnya iku salam 50-50 akhirnya iki ana rapat iki apa jare dakwah kok narantuk mangkel lha iku semari 50-50 nek ikhlas ya ikhlas wae ben ane kula suwun wae ngaji ikhlas ora usah sowan rumet. Kowe sekali sowan niatem ora tak sambut gelo. Rumet. Sok apa? Orang sowan itu kan pasti punya versi. Bayangno aku cara medhuki ku ramah, pian, nek ijazah di jazahi. Nek cerita diutang ya tak rungokno. Mesti dia punya versi. Ngaji ngene kan wis ngrungokno kalamu wa paham ya alhamdulillah ora biasa nyen biasane ora. Ya eleng-eleng engko kaca wae barokah surat Tabarok iku nolak min adzabil qabr. Engko ditambahin sing iso nglawan malaikat so. Mungkin akhirnya sama Tabarok Maliki lho. Golekno hadis sing kulhu ta opo mesti aja. Mergo ning hadis-hadis jek Quran tak 30. Jus. Atau wajus ya tak ngangkat ya. Enak ditas ya mbah. Inna rabbaka alimun hakim. Hakimun alim. Mosok nganti ngono. Mosok tes-tesane so. Gak ya muga-muga gak ya. Mboten apal malah. Nganti ngono ya rada ribet to. Wali tabluhu lan supaya tumeka sira kabeh alaiha ing atase an'am. Mulane ra usah nglebokno wedhus. Mergo wali tabluhu alaiha hajatan fi. Apa meneh contone ya hamlul asqal ilal. Ya jelas wedhus gak mlebu kan? Sapi mungkin ya. Tapi kita ya ora jenis tunggangan kan. Mulane jare tafsir pertama al ibil khosok. Cikar ya contohnya. Wah ono. Disong. Wa alihalan ing atase an'am fil bari ing dalam darat wa alal fulki lan ing atase perahu aysufun ing sira-sira pau fil bahri ing dalam lautan tuhmaluna den tanggung sira kabeh to den napa diangkat ya dimot ya aduh Jawa wong Jawa enak tuhmaluna den mot ya aduh dimot kok tulisane pekon dimot diangkat itu di beban di apa? Dimuat. Tapi guru makno paham. Iya, aku serah guru kadang yo kalah mbek murid. Kula tau roh iki. Faman mongko te sapane wong saraka nyolong sapa man albedota ing anduk. Albedota ing anduk. Gurune kamu lucu kok anduk to. Cek delok kitab. Endok, Cuk. Tapi muridnya lebih pinter, gurunya itu entah. Memangnya nyuri anduk boleh. Akhirnya guru ya gak boleh. Ya berarti sama dong. Nyuri anduk ya haram. Ya sok bodoh. Wal ardilan bom. Bumi ini makanya.
Wal khinziri lan celik. Aja padahal ruwet wae basa pegon ngono. Ora padha Jawane ruwet. Apa Mas nak durut geger apa? Geger. Tapi macam nak wong enak bangsa ora wong Jawa maca pegon ya bingung tenan. Lan dawuh Mbah Mun niku, iki critane Mbah Mun tenan mboten guyon. Ki Jawa iku wis kadung bodoni. Dadi anak keliru ya isin ya tetep bodoni. Ning bab iki lho maksudnya ning bab watini lan wit alu. Cerita iku protes. Iki critane Mbah Mun mboten bodoni. Mbah, kula gadah makna elo, Mbah. Elo. Lah ya wit elo kena gua alu cuk. Wis kadung isin apa? Wal jarati lan lawang. Iki kula gadah makna iku walang. Iya walang sing ning lawang. Kula iku menangi Mbah Mun terus ngaji guyon kados kula. Mergo keliru yo isin apa? Isin wong marwah cara DPR. Cara DPR kan jaga apa? Marwah. Ya setuju ya wal bedo ta apa? Ndok. Aduh. Barang mulai protes. Ndok apa? Ndok. Nah cerita sing beredar ning alumni Peloso gak ngono. Ana malaikat takok. Ini sing cerita Gus-gus Peloso. Marbuka. Ana santri ora seneng ngaji, senengane khidmah. Di Jawa Timur kan kathah, senenge khidmah atau apa ngaji. Takoki marbuka. Lah lagi ini melok nalkin. Sing takok mongkar nagih, marbuka. Ya kan malaikat. Wong ora karu-karuan. Takok ya mbek wong pinter. Takok kabeh wong goblok. Nyalahno malaikat. Ya kan malaikat. Iku malaikat ngono ku piye? Nak jenenge takok ya mbek wong pinter. Takok kabeh wong goblok. Malaikat iki cerita keramat tapi kowe ora ngandel ora apa-apa. Akhirnya malaikate kok terprovokasi, Mas takok. Lah sing pinter sapa? Iku sing ning dhuwur. Iki ini sing nalkin iki. Lagi ini ku muka safa. Lecung goblok kok moga mati. Lecung goblok kok moga mati. Akhirnya kiai ini sing jawab. Mergo iki sing khidmah aku sing jawab. Akhirnya warga dan barokah dijawab Nokia ini. Jadi cerita dunia wali seragam karu. Iku sing cerita guyon. Nak ning kitab sing kula nate waca nggih Imam Malik wonten kiai tukang mulang tauhid. Kancane Imam Malik masyhur Mbah Min Karomati Malik pas takoki mungkar nakir Imam Malik duka. Malaikat itu parah, misluhu yus. Iki guru tauhid lho, mbok takoki. Cara jane iki ora tau mulang tauhid iki guru tauhid opo. Iki sak urip-uripe mulang. Yos, nggih pun bebas. Mulane iki kudu mulang tauhid, takoki marbuka. Guru badiul amali. Guru akidatul amal. Asis itu aku malah guru umul barohin. Supaya telawam. Ya mau keramate. Wis masuk teng apal Quran bu pira-pira cung susah apa fa inna wa la yu'adzibu qalban wa al. Wonten sing maca mboten nan mbora niku fa innal wa la yu'adzibu qalban wi'a fihi wi'aun lil Quran. Tapi sing masyhur nggih qalban wa al Quran. Terus syafaat niku kalih nggih Mansur. Ana syafaat qoblal azab. Ana syafaat ba'da dukhulil azab. Lah untungnya syafaat Al-Qur'an jenis sing qabla wuqu'il azab. Jadi carane luwih efektif mergo ora usah ngenteni azab. Jadi kan ana syafaat itu ba'da wuqu'il azab. Jadi posisi penyelamatan. Nak syafaat Al-Qur'an itu sebelum terjadi azab. Jadi urung digebuki mungkar nakir wis aksi nyafaati. Ora wis remuk terus sik. Jadi aktif lah Mas apa? Ya rada ya keren maksudnya iku. Nah, wis digebuki ora mau. Tapi kalau bayangno pancen wong hafal Quran dusun. Kalau bayangno misalnya kalau mati terus jajal api opo misalnya kayak mati nggih anan ra iso. Telepon-teleponan misalnya hafal Quran masih Mas bayangno maca
Semoga Quran, Falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin. Terus kamane sumarudu ila wa maulahumul semanjane suara iki balekne pangeran terus maca ayat terus wis sak kecekelil. Nah kaya kula ya sak kecekel iso 24 23 nak kowe misale kulhus keluar binas. Wis pokoke sementing ku Quran. Aku bayangno jen seneng. Misale ngenteni muka nagir teko terus maca Quran kan seneng misale iya maca sing seru-seru lah wanasiatu horko wanasiatu seneng loh saya terus muka nagir takok sing nasihat itu sok bingung dikit sing nasihat itu sosok ribet kan akhirnya apa tapi kalau bayangno seneng mereka kalau bayangno itu kados ceritanya Nabi Musa sausé sima akalamillah atau sama akalamillah niku ketemu omongane wong mutah-mutah sampai kupingnya ditutup mergo enek saking ahla dadi dawuh Allah iku ahla wa ahla saking manise saking indah dekne iku ora kuat krungu omongane manusa dadi banget bengape banget sengak ya omongane manusa mergo dibanding napa mulane kula tambah yakin hakul yakin nek Rasulullah iku nabi tenan. Karena Nabi ku ngutus, kalau bolak-balik matur teng Kudus teng pundi. Nabi ku ngutus nak khutbah ku aja suwi-suwi, nak salat suwilah. Mergo saapi-api khutbah ku kalamun adamiyah. Saapi-api khutbah ku kalamun adamiyah. Tapi sak kliru-klirumu pas salat iku kalamu wah. Mergo salat iku maca Quran. Lah saiki kok kalamun adamiyun ra barbar saudara-saudara. Kalamu wah main artinya gini ketika Rasulullah lha kowe rapati ngalim dadi rapati roh ketika Nabi ngendikan ukuran orang tuh ngerti fikih ku nak salat suwi nak khutbah cepet wa yutilus salat wa yaksurul khutbal jumu'i aku iku ora tau maca sarah Mas tapi diparingi paham pangeran iya sak top-tope omongan kalamun adamiyun pamane khotib sing jaim mangkel tangga disalur pas khutbah mangkel partai tertentu salur pas khutbah oh boy ditumpangno sekarang banyak wong ora ngergani iki ya nyetel dua ndut pinggire mergo dene bal blebleken tanggane tapi piye-piye iku kalamun adamin sementara Quran apa salat iku kalamullah stop tenan Rasulullah stop lalu wong kudu ngaji be wong alim ben roh betapa nabi itu orang yang luar biasa ya normalnya jen ngono lalu kalau suwon sing saiki lagi payu-payu khotib wis ora usah jaga iman wis ngomong alhamdulillah syarat rukun bar nggih kula pokoke kula mbek jenengan nggih pokoke pantese nggih tambah takwa mosok tambah tuwek kok takwane tambah kurang nggih pantes-pantese nggih tambah syukur-syukur tambah tenan wis waalaikumsalam bar syarat rukun wis terus salate sing sawi nek mati nangis kan seru mesti seru cara malaikat lha aku bayangno misale mati ning kuburan sing ngenteni maca surat-surat sing ya sing panjang lah ben nak ngenteni rodok suwi sale wanas bidah wa mautullah sahibuku wa ma huwa majantu pun indah apalagi ayat-ayat sing wis permanen tentang Allah ya permanen misalnya falillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil waswatarul malaikata hafina min haulil terus ning atimu ngene Gusti sakniki kula teng kuburan nggih penggaweane maca tasbih tekan malaikat khalal arsy ke kegiatane maos tasbih kula zaman teng dunya terus pokoke jenengan niku boten sama malaikat kula lah nggih maos tasbih wa innala nahnu shafun wa innala nahnu musabbihun pun Gusti malaikat ngetakoki apa kegiatan ya nahnu shafun nahnu musabbihun mulane sirine mulane kula suwun kowe ora usah fatwa tasbih haram ta halal nganggo tasbih dak-dak ceru halal ta haram wong nek wis kangen pangeran bakas tasbih ku ora kepikiran gawe hukum saking iseke tasbih sik mboko cek watu cek tasbih ning kancane bapak dhisik nak tasbih nganggo watu klontong sing ono apa Mas gaplok sitok isine watu krikil sing sitok kosong iki jumlahe telu-telu subhanallah iki iku cara ngomong saiki roh malah oleh bid'ah entek ngami ora tasbih watu kesana cemplung loro cumplung loro apa iki blek bekas iki umplung ya umplung sitok iku ana isine watu Mas telu-telu sing sitok kosong subhanallah wah mulane jare murid ku mencerita wiridane guru kurang ngono subhanallah lha piye subhanallah klondong iku mergo nirano gurune subhanallah klondong
Lah sing ra roh persisnya kan tak kok kono tambane klontak. Padha tasbih lho, cara Mbah nek ada tasbih apa tek cer. Mergo nek bar ngene piye? Gak kumpul kan. Bar ngene kan akumulasi kumpul terus diuncalno neh. Nah iso tasbih kan gede-gede Mas. Terus kok watu sing murah jadi kan buanter suarane. Saiki kan kok bahan sing halus kan. Gak pati ono apa? Suarane. Maksudnya cerita, wong sing ngerti filosofi napa? Tasbih ku ora kober ape ngukumi bid'ah bid'ah. Lho kula ndak rasane. Aku mbayangno Mas ana wong maca tasbih. Haru lah cara wong wis. Karena inginnya Allah itu ditasbihkan. Napa inginnya Allah itu ditasbihkan. Karena Nabi nak muji tasbih, wa subhanallah walhamdulillah tamlaul mizan wa tamlaul ma bainas sama'i wal ardh. Wis apapun salahmu dibanding tasbih entek kabeh. Mergo tasbih nak ditulis iku jumlahe padha karo langit bumi. Dadi timbangan. Intine semangatin Nabi ketika muji tasbih iku ora ngene. Wa subhanallah tapi nak diwaca ora ana bid'ahe, ora ana. Dadi hadis kayak catatan. Wa subhanallah bisyarti adamil bid'ah. Wal bid'ah ma yahdusu ba'da Rasulillah. Sama Nabi ra ono tasbih, ra ono cumplung, ra ono. Tapi nek numpak mobil gak tau dalili. Zaman Nabi ora ono Innova, mumene kredit. Maksudnya nak cara kula nggih cara kula. Kita ini roh wong maca tasbih ku wis anane ku muji. Coba Nabi Ayub, Nabi sinten sing diuntal napa? Nabi Yunus. Iku ketika iwak nun ojo tafsiri wa apa kok malah geger. Itu alasannya ngelepeh. Alasannya apa? Falaula annahu kana minal musabbihin lala bisa fi batnihi. Jadi alasannya Allah menyelamatkan Nabi Nuh itu hanya satu, karena dia saat itu baca tasbih. Lan kula teng Jogja teng budi-budi nyukani wiridan subhanallah bihamdihi dadan apa? Khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy dadan. Piye-piye Allah ketika gak nyiksa wong alasane falaula annahu kana minal musabbihin. Wis ora usah catatan bisarti tasbihihim ma'a adamil bid'ah. Wa ma'a adami kadza wa kadza. Wa ma'a faraghil qalbi wa ma'a yung pangeran kakean syarat kok kowe. Sing dadi pangeran iku sapa? Nganu urip ngaji hikam. Cara hikam ngene, ana wong wiridan lali ra eling pangeran niku luwih apik. Pira-pira lesane dienggo wiridan. Ganti go nyanyi ngenyek wong elek-elek. Mbok e wong ndelok sisi paling minimal. Enak menawa saiki ke maca tasbih ma'al ghaflah suatu saat ma'al zikr. Wis pokoke dianggap iku prestasi. Jadi kok ngene iki lho, wis saiki nggo sawi sik ora usah paham, sing penting wis nggowo sawi pira-pira ora nggo gaple ngono kok. Angel temen nerangno. Lah piye nerangno kangelan ra menisan. Ora usah bayangno ideal, opo artine nggo sawi nek uga paham. Lah opo kowe paham? Urutane ra ngono sik, urutane iku lumayan sik. Pokoke kelas boras pokoke ngono. Ya pokoke nek ana maca tasbih harus tasbih kita duduk. Piye-piye iku khase manusa ya kudu maca napa? Tasbih. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih terakhir fasabbi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana dawe Sayyidah Aisyah Rasulullah setiap sholat di akhir hayatnya subhanallah walhamdulillah wala yastaghfir wa ya ta'awwalul Quran, dan itu minangka implementasi Quran. Wa yurikum lan mirsano sapa ta'ala kum sira kabeh ayat ing pira-pira ayat Allah fa ayatillah moko ing dine ayat Allah adalah dikang nunjukna ala wahdaniyati ing atase esane Allah tungkiru nang ing kari sira kabeh. Utawi iki ku istifhamu taubihin iku istifham sing melehno. Wa tazkiru ayyan dan mudzakarna lafat ayun asyarul wis terkenal minta nisi tinimbang muannasna lafat ayun. Mestine logikane kan fa ayata ayatillah mergo tentang muannas. Tapi istimal lafat ayun iku tidak mempedulikan status muannas atau tanis gitu. Apalam yasiru susah pinter. Stop bukan. Oh, wae go jalalen. To, go sawi. Ora usah disoal paham to. Falam yasiru fil ardi ana ora mlaku sapa wong fil ardi fangdur ing dalem bumi fangdur ing dalem bom fil ardi ing dalem. Aduh. Alfedota ing anduk endok enduk.
Wah, sih. Iya, iso diwaca wae. Anduk, ndok, nduk. Aduh. Jadi Fang dulu mongko ningali sapa ngake kefakana hal kaya to akibatul ladina min qablihim akibat wong dhisik kanu aksara mereka luwih akeh wa asyadda quwata wa asaron lan ngake bekas fil ardi min masoni asing boro-boro kreatif gawean wa kusirin boro-boro gedung fama afna mongko ora iso nyemugina dumpo memakan yaksiku mereka yang luwih tangguh kena adab ya tuntas fala majadum sapa rusulun bangsane teko yang wae sapa rusul bibayinat ilmu mukjizat zahirat farihu mongko seneng sapa ngake kufar bimaklan perkara intahum rusul tapi cari Imam Suyuti Indahum indal rusul itu tafsir Imam Suyuti. Nah, yang lain nafsir indahum indal kufar, no? Nyata nggak gitu mana? Ketika mereka kedatangan Rasul, mereka bangga, mereka suka bangga, seneng apa ilmu seneng Rasul, tapi senengnya. Itu cara pikiran Imam Sinten. Ya, ketika Rasul datang membawa mukjizat, orang-orang kafir itu seneng mergo dia bahan pengenyaan. Neng poro Rasul. Mulane Imam Suyuti terus faro khastizain Wadohkin, apa Faro Khastizain. Tapi yang bab tafsir ini kalau seneng tafsir yang lain. Nah tafsir yang lain ngeten Mas Afif. Ketika Rasul itu datang dengan mukjizat, ya, orang-orang kafir itu bangga karena merasa punya ilmu yang bisa nandingi ilmunya Rasul. Kita coba pulau pribadi milih yang kedua tadi. Luweh apa? Karena ada perbandingan ayat ketika orang kafir didatangi Rasul muni innama utitu ala ilmin indi. Paham ya, kalau waca ya tenggene sarang, kowe kadung gawa apa? Sawi. Sajane kalau maca kitab kata, tapi sing sawi wae lah sing kowe duwe. Berarti mau sing farihu bima indahum nalim deng ndi. Endi sing enggak kauluhune apa? Fama aghnanhum terus farokhas dizain haitsu lam ya'khudhu wa yadullu ala hadal makna haqa qaulu ala tafakanu wa fayastaziuna bil qala ta'ala terus pokoke nak teng tafsir liya nggih niku maknane apa? Orang kafir yang seneng napa? Ya jadi Rasul itu datang bawa mukjizat. Nah orang kafir itu seneng mergo duwe ilmu yang untuk menandingi Rasul. Paham ya? Sama delok di beberapa ini termasuk gua sawi gak bali lo nurut iki. Biasane komplain no. Nggih nak cara kula pribadi nggih yang lebih sering apa? Lebih gampang apa? Ketika Rasul datang membawa apa? Mukjizat. Mereka itu senang. Bima indahum minal ilm karena mereka kafirin juga senang karena punya ilmu yang untuk menandingi mereka. Dan pola-pola orang kafir ketika ngadepi Rasul gak nurut kan alasannya mereka lebih tahu. Paham ya? Misalnya mereka ngomong seperti yang terkenal itu tentang nabi-nabi riyen itu sebutnya masing abasarunat tabihu sebut si itu loh. Nah, itu kan mereka juga punya komplain. Masa kita harus ikut dia? Toh mereka misalnya wa ma narokat tabaka illal ladzina hum aradiluna badar. Itu artinya apa? Mereka ketika kedatangan Rasul, mereka pede saja, angkuh saja. Farihu itu di sini maknanya faroka angkuh. Karena mereka merasa duwe ilmu. Paham ya? Jadi di beberapa tafsir yang lain, segera perlu sinawi, tak cerita yang jelas ada bohong. Di beberapa tafsir yang lain itu farihu rujuke ning kufar, indahum yo kufar. Dong ya. Farihu bima indahum minal ilm. Mari tak dudono tafsire kok malah lemot, ora duwe. Engko nek duwe ora iso. Utawa iso maca ta diawur. Pokoke ngono les. Ngandel ae. Tapi nak mriki maksud tiga. Ketika Rasul datang membawa bayinat, orang-orang kafir itu seneng mergo bahan pengenyaan terhadap mereka. Mergo ilmune Rasul iku ilmu sing layak dinyek cara pikirane wong kafir. Kaya misale ngene wong kafir ndek keyakinan wong mati itu selesai. Iku wis dadi tanah. Jebule Rasul gawa anak-anak sampeyan tangi meneh. Lah ilmune Rasul iki dadi bahan tertawane wong kafir. Iku ya masuk akal. Iki cerita mungkin milih sing ndi? Apa milih kabeh? Gak milih. Apa kabeh? Wis kabeh ben ya wis pinter. Cara pilihan kepala desa yen sumbangan mbok tampa kabeh. Iki cerminan nek pas pilkades, pilpres tampa kabeh. Kok kelakuane wis ngene pola. Faro hastizain kelawan bunga sing ngenyek wadohkin lan bunga guyu mungkiri nahare ngingkari kabeh lahu maring ma inter Rasul, cara kitab niki lho nggih napa?
Jadi pinter tenan ya ngaji iki ya. Alhamdulillah. Top. Wa haqalan dadi tumurun nazalat iki sunur biya apa perkara kanu kang ono sapa wae iklan maik ya stasiku nang ngenyek sapa ngake ngenyek al adzaba ing tumure siksa utawa al adzabu maknane haqa makan wis stasiun ayil adzabu tegese siksa. Ya adzaba ani al adzaba wong sak uni-unimu lho sing sementing aja waca ayul adzab. Siksa iku apa? Serobot kaya serobot. Oh, nak bar ngaji iku ya mulai alasane kangen keluar. Terus mulai kesusu takoki bojomu. Mas kok kesusu mulai wis kangen dik. Ngajine bare jam 4 perjalanan sak jam kok tekani jam 12 bengi. Uduk ndi wae ya. Falam maru'a mongos masane ngerti sapa kufar basana ing siksa kita siddata azabina tise banget siksa kita qalu amanna billahi wahdah wa kafarna bima kunna bihi musyrikin. Dadi tobaté falam yakum mongko ora ana apa sakne kuwi anfa'u manfaate wong akeh apa imane wong akeh lamaru'a basana sause ro siksaku iku ora manfaat iman mereka sunnatullah. Allah gawe ngono iku sunnatullah nasbu tenasabe sunnatullah iku alal masdar ing atase masdar bi fi'lan lan fi'il muqaddarin kang kira-kira ana min lafzi sang lafate sunnatu berarti apa sannallahi dzalika sunnatu wae ngambil fi'il yang masdarnya dari sunnah berarti apa sannallahi dzalika sunnatan Allah tirupane sunnah qad kholat kang usliwat apa sunnah fi ibadin dan propro kaulane Allah fil umam rupane apa sunnatullah atau aturannya Allah piye Allah yanfa'a yen ora manfaate wong akeh apa limanu imane tapi ba'da nuzulil adzab sause napa turu waktu nuzul adab sause napa turune siksa. Jadi Allah gak ada sunnah, gak ada kepastian hukum, iman itu tidak manfaat, nak imane wis wayahe mati. Wis klek-klek lagi kaya imane Firaun wis terkenal. Wa khasira lan tuna guna ing kono-kono panggonan sapa al kafirun biro-biro kafir. Manen tabayana sing dadi jelas sapa khusranuhum. Apa tunane wong akeh likuli ahadin dadi saben-saben suci. Maksudnya iku wa khasira hunalikal kafirun zaman iku mereka rugi itu dipersaksikan orang banyak tapi hakikate mereka sebelum itu pun sudah merugi. Jadi di sini itu khasira karena disaksikan orang banyak. Paham ya? Tapi hakikat mereka ketika tidak iman hakikate wis wong merugi. Wa hum TKB khasiruna tuna kabeh fi kulli waqtin ing dalem saben-saben qabla dalika qabla tabayyuni khusra nih. Jadi kamane lho wong wis goblok asline mulai dhisik ya goblok. Ponangane lagi kodho pinter kaya wong sing kere-kere sing sok sugih asline kirene wis suwi terbongkare nak kabeh kreditan niku lagi lha iku dadi ana tabayyunul khusran ana khusran hakikatan lho Imam Suyuti nak mas ngene iki bener maksudnya pinter maksudnya iku tabayyun yo mau sing farihu piye jong ya setuju ya dadi apa manane ping pindho ya tapi ben kok nak kowe pasanan iso engkek sangane wong pinter apa wa fi tafsirin akhir hakata kitabe apa sing gaya ya tabayana apa khusranuhum likulli ahadin khusrane disaksikan orang banyak tapi kalau hakikate khusran fi kulli waqtin qabla dalika qabla tabayun subhanallah عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته